aku. Terus kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi garwanipun kakang oh iki yang gleleng iki ya bojone setia kok nek wong akeh kok ya garwanipun kakang Yayi Kang Mas wanita utama alus iya incik Kang Mas ngono ki bodine iki bangkane nawon kemit ngono ki iki apa ya nawon kemit sawangan to lho demok lho enek ginggiane to nawon kebul piye kowe iki piye paling sombong dhewe ya kowe iki lho sombong piye to lha ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho kuwi lengen lengen to lah rumah kamu apa kaya ah kentolku karo kene gedhe kene iki lek pomo hijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas. Ngobar neng taman. Yo delok-delok. Wis kowe jan kaya ndolani Dani ngene lho. Kecul lho, Mak. Kecul. Mas aku yang apa? Dek, ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ring. Seneng. Ya seneng apa dilus-lus apa piye kok? Dilus-lus. Abet oh, dilus-lus. Injek Kang Mas. Wah, malah. Pripun Kang? Wes. Pripun? Wes pripun? Aku gak rangkepan risik. Masa gak rangkep? Kok malah dibuka lho ora cetha ya. Keri aku. Lho, dikapak-kapake keri to. Lah iki jenenge carane masalah keri GR kaya ngene wong nandang sayang asmara diteko kene meneh iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Lha ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta waku dewe Wis aja ditabrak kaya ya kan ibarate manten temu ngoten nika. Kan mlaku. Kan lumrahe manten temu biasane balang-balangan suruh. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal iki? Kok di balang sandal? Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh wonten mawon. Iki sandale anakku to. Sandalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sandalku dhewe. Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya, pripun? Lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Gosong ta kowe? Ora. Iki tung seng lho. Enggak, dhek mek urung ngadus, dadi sang ora mek gosong tok seng iki. Aku. Woi. Nyapa? Lah kowe ngene. Ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora dipalarke kono wis aku ya sing ngene to. Siap. Ben gagahan, kowe totane dadi wong lanang sing gagah. Do dewa sawo ora gelut kaya kuwi dadi wanita kang lho merak ati mekar kaya merak so